Nah, wis to. Iki kan gaji ki muter. Lah iki kan sing ngisor kene kan gaji ya. Iki mangan kayu. Pokoknya jadi baru untung. Ya? Wes jadi baru untung. Soalnya kan aku barangnya kan mesti Lah yo wis padha wae rek. cat ya anyarna. Itu kesini iki ya. Di pasaran